Hai ki, ngundombako simpingan. Oh, ngundombako simpingan. Iki lenandur bulan piro ya, bulan limo ngantek bulan siji saya ngunduh ae. Iki oleh badatan nih anu nih. Niki lho, isih ngudu ping piro ae ngene iki. Bolo-bolo sing ulur bau kok sama mamang iki. Iki mbako oleh bandatan duite. Oh. Ngantek bulan siji ngunduwe. Oh, isih ngundu ae. Iki soleh dek pirang juta yu simpingane yu. 8 juta. Wah. Ini gue perlu ditiru iki. Oh iya iki. Simpingan tok le 8 juta Kang. Kena nggo rendeng nggo tuku Korea. Luwe-luwe. Regane payu selawe. Iya yo. Lho ono sing payu 28 barang. Lah. Iya iso uga iki payu 30 yo. Iya dilebokno. Iki gara-gara tak syuting iki. Mbok lebokno, Kang. Iya aku ngono. Zaman modern kok. Zaman modern iki wong bodho iso dadi pinter ya iki. Dulur-dulur sing ape nanam bako iku gak usah mamang iku ana kata-kata ngene. Ah, gampang. Iki lho anu channel lu aku. Ora genah. Bako iki tinggal cuacanya. Oh. Cuacane angger panas. Iku masuk bako. Iki diitung-itung jok dari awal ngunduwe ana ping 20. Ana yo. Luweh jare walah. Ya ngene iki, Dik. Luweh jare. Duit tok. Nah, daripada sing ngene iku. Simpingane indipen bakone bar mbako ndang dijabuti saiki mluka-mluku nglodan kadoni. Hasil iki ya, Kang. Bolo-bolo sing anyar-anyaran iku lho, sing ape nandur mbako. Genah. Tenan. Aku ora ngomong. Iya, syaratnya nek kemarau panjang harus punya air gitu lho. Punya air, ngikuti prosedur. Mbakku itu dibuat susah ya susah, buat gampang gampang gitu. Tinggal sing lola. Oke, selamat menjalankan